Iwang Sukma Adilenuwih mugi paring pepayung mring kayuanan ingsun satemah babar pepadang wonten ing pertapan Candhi Pancuran mriki. Nuwun sewu sinuwun. Sinuwun Prabu Ndarawati babar pisan boten duga mana rawuh ndika andadosaken kejoting manah. Kawula ngaturaken kasegan panakrami pambagi kunjuk wonten rawuh paduka sinuwun Prabu ing Dwaraka. Ya jagat ya dewa ya Bathara. Iya penemban. Banget panarimaku dene semono sih kadarman lan pakurmatan ingkang nduk paringake marang Nata Ndarawati dasare. Anggonku sowan ana ing pertapan Candhi Pancuran wilujeng niskalane ring sambi kala bali ning ngatur salam taklimku kunjuk ana ngarsamu penemban. Kawula ninggih sinuwun. Gurawalan anggen kula mundi tinampi tangan kula kalih mugi andadosaken jimating gesang kula. Kasuwun monggo dipun prayogaken anggenipun pinarak lenggah sinuwun. Pangrasa kaya ora kurang prayoga anggenku sibuk. Anjarsari wonten dawuh Bapa. Aja etok-etok ora ngerti. Ayo iki pepundhen Ndarawati ingkang rawuh gagih kowe matura sungkema marang panjenengane kula. Nggih ngestuaken dawuh nun sewu sinuwun. Sinuwun Prabu Ndarawati sarawuh paduka wonten ing Candhi Pancuran. Kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk wonten sandhap pada paduka sinuwun Prabu Ndarawati. Iki lak Anjarsari. Nggih. Upama wiwit dina iki kowe ora ngundang aku sinuwun ngono piye? Ya. Wis cetonge glo tanpa warana lamun to jeneng sira wis sambung rasa, sambung katresnan kelawan atmajaku, ya kuwi Setyaka sing ora suwe meneh bakale dipangestoni dening para sepuh urip bebarengan sing tegese kowe bakale dadi putra mantu Ndarawati. Dikulinakne wiwit saiki kowe lek ngundang aku aja sinuwun ning Rama Prabu ngono iso apa ora? Iso apa ora? Nggih, waget. Saged ora waget? Nggih, saged. Yen pancen bisa dina iki ngundang aku Rama Prabu gendhok Anjarsari wonten dawuh Rama Prabu sinuwun. Angel. Piye ta iki? Angel rasa tiga. Kosek kok kosek. Mbok wong ki sing empan papan kok. Iya pancen ya bocah gunung kok lek suwi-suwi kulino lak ya becik lan dadi luwes lan kewese. Nggih. Monggo dipun sekecakaken anggenipun pinarak lenggah. Pangrasa ora kurang prayoga anggonku seba wong ayu. Nuwun sewu sinuwun rawuh paduka wonten ing Candhi Pancuran andadosaken kagiyating manah kula. Sejatosipun bingah raosing manah kula prasasat kejugrukan wukir sari kablabaran samudra madu nanging gandeng rawuh paduka mboten paring cecala langkung rumiyin ngantos gupuh anggen kula badhe caos pakurmatan menapa ing badhe kula sugatakaken dhumateng paduka Kanjeng Sinuwun. Penemban Watrika wonten dawuh yen mungguing Ratu Ndarawati penggedhe praja teka ana desa kuwi aja disubya-subya, aja dikurmati nganti kliwat ukur. Ndak pundhut kanthi banget budaya sing kaya ngono kuwi aja dibacutake malah damar mancung cupeten teka semene iki. Dadi upamane ana ratu, ana penggedhe, ana pejabat negara teka ning desa, ora perlu disubya-subya sing kliwat ukur, sing ora ana kudu dianakake, nadyanto sing caos pakurmatan nganti nunjang jempalik, ngrugekake marang wong akeh aja nganti. Pedahe apa wong desa ngurmati karo penggedhe praja, ngurmati karo sentana negara, yen nganti kowe ndok rewangi utang ngiwonengen iki gunane apa? Wis to, prasaja apa anane kaya ngene iki wae, aku malah seneng. Inggih.
menika awit saking kawicaksanan Paduka Sinuwun. Iya, ora perlu aku nduk hormati, kudu nduk papanake wujude palerman ingkang alintang 5 utawa alintang 7. Yen kowe ora duwe dhuwit malah utang ning ndi niku. Palerman alintang 5. Menapa ngono? Hotel bintang 5. Mekaten kula ugi ngaturaken sembah pangabekti. Sapa iki? Nun inggih kula cantrik utawi siswa ing mriki nami kula pun Megantara. Iya, dikrasan-krasanke mapan ana ing kene. Nggih, kula semester sekawan. Iya, aku ora takon kok nekat wae. Nun sewu penemban. Kejaba tilik marang kayuwanan, tata tititon termingang kagelar ana ing pertapan Candhi Pancuran kene. Genep ingkang angka 2 aku bakal nyambung rembug sing pedhot, nyambung pitung sing sawetara iki ora dibathutake, magepokan anggene bakal mbiwada putra Mahargya Siwi ndhaupake anakku Setyaka kelawan putrimu ya kuwi Endang Anjarsari. Iki becike dibathutake apa piye? Hanjrah ingkang puspit Torum asliring samirana mbre kemaripa loh jinawi kadung malam kengler kawersan pitung wis dadi rembug wis ngatok anggone bakal nyuwekake jamur kuning mala kramake anakku Setyaka kelawan putra putrimu ya kuwi Endang Anjarsari ning gandeng anane Ruhara utawa pagebluk sing menungsa ora dikeparengake cecaketan lan kumpul-kumpul mula pawiwahan kuwi banjur diundurake. Nah, gandeng ripalungguhan iki semune babakan lelara kuwi wis rada mendha. Apike upamane wulan ngarep ing dina Anggara Kasih mengko dirupyan-rupyan diramekake Rabine Setyaka kelawan Sari ngono, panjenengamu saruja apa matuk? Lengeng driya mangu mangun kung kandhuan rimang lena tanpa kanin yen tantulusa mengku sang piyah utama mangkono Srinarendra wis nyelon hangrapa jagat Dewa Bathara ya jagat Mangestungkara Sinuwun. Yektosipun kula menika namung badhe tutwuri andherekaken kepareng Paduka Sinuwun Prabu Ndarawati. Tegesipun menawi pancen wulan ngajeng menika sampun wonten kelonggaran saking para kawugan.
tegesipun para kawula dipun keparengaken ngawontenaken rupian-rupian kula namung badhe nderek kepareng paduka sasi ngarep dinane Selasa Kliwon utawa Anggara Kasih lak ya sarujuk tartamtu kemawon kula badhe condong lan rumajang tutwuri dumateng kepareng paduka Sinuwun Prabu Ndarawati. Iya yen pancen kaya mangkono matur nuwun mengko tak tata-tata wulan ngarep aku bakal ngombyongi temanten prapta ning pertapan Candhi Pancuran supaya cah loro enggal resmi manut karo aturaning agama lan negara. Dadak melu-melu kaya budine wong seplek lalian kalengkane ing rat kawula nuwun pamit pasang Kalimantabi tinebena ing tulak manuk dumawa ing tawang tuwang Rama Penembek. Kula ingkang sowan wonten ing pertapan Candhi Pancuran kalilan kula ingkang putra ngaturaken sembah pangabekti kunjuk sahandap padha paduka Rama Penembek. Muninggih sanget anggen kula nampi dawuh sami-sami nuwun sewu anak Prabu. Mboten kok nama kula menika kami tambuh ning dasaripun babar pisan kula mboten wanuh jeng andika menika ratu saking pundi lan sinten jejulukipun sinuwun. Bapa Resi Pangkling kalian murid paduka. Kula rumiyin menika sampun gangsal taun suwita wonten ing pertapan Candhi Pancuran. Kula siswa paduka ing Ripalungguhan samangke sampun jumeneng nata wonten negari Parangake. Paduka Pangling kalian kula pun menak senggara. Lho, anakku murid biyen nggih. Penangko kinempet-tempet dosang reknaning bawana kula pun menak senggara siswa paduka uda kawis sedasa taun ingkang kepengker kula nate suwita wonten mriki dangunipun menika gangsal warsa sakmangke sampun jumeneng nata inggih sampun nglintir palengganipun Kanjeng Rama Prabu kula ingkang pinitaya dening para kawula dasih lan para sentana praja supados dados ratu wonten negari kula Parangake. Syukur bagi sewu yen tetelo kados mekaten. Lah lajeng ingkang Rama sakmenika napa sampun madeg Brahmana menapa kados pundi? Nuwun pangapunten Kanjeng Rama menika pun telas slametane bar sewune niki. Lho. Ingkang Rama sampun seda. Nggih, sampun. Ing atase Ratu Gung Binetara keceh bondo kemul kamukten kok ngantos seda menika nalaripun kados pundi mboten ngertos amargi nuwun sewu nalika sugengipun Kanjeng Rama rumiyin menika nadyan wenang nepak mbun-bunane wong sak negara diwedeni kalian para sentana lan para kawula ning Kanjeng Rama rumiyin menika menawi kalih ibu menika wedi
kali ibu niku wedi. Ing ngatasi ratu kok mboten nate nyekel dhuwit belas niku. Napa merga terlalu dipun kekang ngoten lajeng menggalih kenceng kok dangu-dangu setruk lajeng sedo mekaten. Mula kula sirikan menawi duwe bojo wong wedok sing senengane ngekang wong lanang kula sirikan. Dhuwit benjang sing nyekel kedah kula. Nggih monggo yen ngoten. Mugi-mugi ingkang Rama tansah manggih kamulyan ing kasuwargan. Nggih matur nuwun pangestunipun. Lajeng sumengko pengawak Bajra sigra mawa gita rawuhipun wonten Candhi Pancuran wonten menapa anak Prabu? Nggih, yektosipun walih-walih menapa? Gandeng kula ngrumaosi kula dipun pinteraken wonten ing papan mriki kula dipun glowentah dening Paduka Bapa Resi Watrika wonten mriki sak sampunipun kula jumeneng nata wonten negari Parangake kula gentos kepengin muktekaken piyayi ing sampun glowentah kula nenggih Paduka Rama Penemban Watrika. Lah, caranipun kula badhe muktekaken utawi mulyakaken dumateng Paduka. Nuwun sewu, kula kemutan. Kula kemutan bilih Paduka menika kagungan putra-putri ingkang cacahipun kalih, kembar utawi kembang sepasang nenggih Nini Anjar Sekar kalian Anjar Sari. Kula saged nggambaraken lare kalih dina samangke mestinipun sampun dewasa ingkang kula incer menika mboten wonten sanes kejawi rayinipun. Nenggih pun Dina Anjar Sari badhe kula boyong dhateng Parangake minangka garwa Prameswari kanthi mekaten kula saged mulyakaken Paduka Kanjeng Rama mekaten. Lan anggen kula badhe malakrama dumateng Yayi Anjar Sari menika mboten kok namung grudak-gruduk tanpa pitung menika babar pisan mboten, ning kula ugi sampun miterang dumateng para sepuh ugi mawi wewaton utawi pitung cara kina ingkang kaprahipun dipun sebat Pancasuda. Pancasuda menika tegesipun dinten kelairanipun manten lanang lan wadon disuda 55 kari pira. Yen nganti disuda 55 kok entek tegesipun menika sampyuh mati kabeh ora bisa dikukup. Nah, menawi dipunetang dina kelairanipun manten lanang lan wadon menika dipun suda 55 kok turah siji niku bakale pegat mati. Tegesipun isih enom wis mati salah siji. Salajengipun turah loro menika tegesipun jodoh. Menika ingkang dipun gandrungi, ingkang dipun gayuh, dipun anti-anti dumateng tiyang-tiyang ing badhe bebrayan. Turah telu menika tegesipun wahyu. Tegese uripe bakal sarwa kepenak, nyambut gawe ya sarwa untung. Candak kulak dol tinuku menapa kemawon mesti pikantuk bebaten ingkang ngremenaken menika menawi turah telu utawi wahyu. Turah sekawan tegesipun pegat urip, lupute kena nggodha ya pegatan. Ya ketoke nyambut gawe adus keringet awan nggih bengi nggo awan ning boten cemantel babar pisan kena diarani pedaringane bocor ngoten niku. Nah, kula etang dinten kelahiran kula kalian adi kula pun Anjar Sari kula tasih kemutan. Kula pun minak senggara menika kelahiran Kemis Kliwon. Kemis menika 8, Kliwon menika 8. Tegesipun gunggungipun 17. 16. Nggih, 16. Lajeng Anjar Sari kula kemutan bilih dinten kelairanipun menika Rebu Wage. Rebu menika 7, Wage 4. Yen dijumlah 11. 11 yen karo 16 mau gunggunge ana 17. 17 yen disuda 55 kari loro. Loro niku tegesipun jodoh. Anggen kula emah-emah kalian Anjar Sari badhe pikantuk wahyuning jodoh tentrem lahir batin donya tekan akhir. Menika pikajeng kula. Pramara rek mangos wamya ngambreng kati karunaning kaswasihaning marga memalatung prisang gondo wastratmo aja mila saking menika Bapa tebih saking Parangake kula sopan wonten ing pertapan Candhi Pancuran badhe ngebun-bun enjing jejawah sonten nglamar
Sekaring pertapan Candi Pancuran nenggih pun Nini Anjarsari mugi dipun keparengaken mongko dados garwa prameswari kula ing negari kula pun parangake srengenge bosen ngemut legining gula tegese dientengake patine wani murang tata ganggu gawe anggen kula badhe jejodohan kalian pun Anjarsari. Penemban Watrika Purwa Madyawasana semune wis ora ana sing kudu rinumpaka meneh. Mula ripalungguhan iki daya-daya aku nyuwun pamit besok dina Anggara Kasih aku nyuwunake temanten ana ing pertapanmu kene Penemban. Tembah kula ing umiring Jengkar Paduka sinuwun. Napa tresna lan ngandika Jogjayu Prabu Haywa nyat langening kalangguan aglara panda moncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang kasor lan padanging pun sewu ingkang nembe Jengkar menika wau inggih anak Prabu menika kala wau Narendra Agung Ndarawati Sri Bathara Kresna. Lho keparengipun tunggal sedya kalian Paduka malah petang menika sampun dados wiwit 3 warsa ing sampun kepengker. Petang babakan napa? Anggenipun badhe mala kramakaken putra Ndarawati nenggih Raden Mas Setyaka kaliyan ingkang rayipun Anjarsari. Mila saking menika anak Prabu monggo pados margi ingkang utami pados tirta ingkang wening supados boten kisruh. Anjarsari menika tasih nggadahi mbakyu ingkang naminipun Anjarsekar. Upami Paduka palakrama kemawon kalian Anjarsekar kados pundi? Wah mboten lek mbakyune mboten mawon kula mboten. Mboten. Pun kondang mbakyune nuwun sewu ngibarate dalan niku sing ngliwati wis akeh nika. Lho mboten. Mboten. Pun bilar mesti pun bilar. Mbak Yuni pun tasih kenyal. Lah nggih nadyan kenyal kula ngertos sing goncengne Sulan Salin mboten. Tetep ingkang kula arah menika tetep sari. Pramila gandeng ingkang barung sinang tumrap gegayuhan kula Nata Ndarawati mila daya-daya kula nyuwun pamit kula petunge Ratu Ndarawati. Mangke tetep kula ing badhe malakrama dhumateng ingkang putra pun Anjarsari. Sampun ngantos pegat ing kaprayitan sampun ngantos minggah dredah lan panca bakah sinuwun. Boten, kula mangke saged ngukur Bapak. Ayangan ayam bayayet agung rambuyung
Ning sone aja kaya ngono. Obat tak nggih mlaku lara. Aja kaya gedhing aku lek terus ngamuk ngono. Ya pancen kaya ngono kuwi anggenku Kridho. Ya Kridho Manggala ya kena ngono kuwi. Aku wis ya sekat. Ngambung sik. Dadah. Jajal yen di anak kaya ngono kuwi aku dadi bapak kon piye Sari. Kebangetan tenan Sekar. Bopo sampun bopo. Kawula nuwun sewu sinuwun kula ngabdi ing lesan pura cumadong dawuh sinuwun semanten ugi kula sinuwun ing ngabdi ing Kendali Sada pun Anoman cumadong dawuh sencaki apa dene Kakang Anoman wis kelakon Naka Ndrawati iki munggah ning pacrabaan rembug Purwa Madyawasana kelawan Resi Watrika. Ning semune ripalungguhan iki panjangka sarta panggayuhku bakal ora mulus kaya sing ndak karepake. Merga anggenku teka ning pertapan Candhi Pancuran bebarengan kelawan Ratu Nom-noman sing jejuluke ya kuwi Menak Senggara. Mbok menawa iki mengko ana rupyan-rupyan ana rame-rame sing bakal mrawasa kelawan Nata Ndrawati kuwi wong loro aja mung mangku tangan. Aku ning Kurawa ngene patine ati manyu ngoinci bro Tetek nyokong aluhur rasar kakak warnanipun Kanjeng Sri Narapati Raja kang ngambala ratu Kuntaputra ladalah Paduka sing jejuluk Ratu Ndrawati Kresna Sri Bathara walik Ratu Ndrawati Sri Bathara Kresna Kresna Sri Bathara walik nekat
Arep tak ulak-walik wi lambe kudhe ngopo kowe arepe? Wanoake iki Narendra parangake Prabu Menak Senggara. Apane Menak Jinggo? Sik iki mesti tak bal iki ora. Mayang kok Menak Jinggo ora. Meneng sik Satyaki, meneng sik Satyaki. Nggih. Yen kena lak pringgake kanthi becik damar mancung cupeten. Anggonmu duwe kekayuan kepengin besanan karo Resi Watrika. Aku mbiyen siswa kene, kepengin mulyakake Maha Guru kanthi cara ngangkat kawibawane putrane tak wek bojo. Mula kowe bali aja kowe ganggu gawe anggenku bakal mondhong mustikaning jantungku ya kowe Endang Anjarsari. Sing duwe kekarepan pengin bebrayan kuwi dudu Ratu Ndarawati nanging anakku Setyaka. Ning sing jenenge anak bakal mbangun miturut kelawan karepe wong tuwa. Tresna kuwi sipate suci kanugrahan saka Gusti sing menungsa ora bisa nampik milih. Tur nyatane ngantarane Setyaka kelawan Anjarsari padha-padha kaprawasa dewaning katresnan. Gandeng katresnan kuwi suci, mula sapa wae ora bisa ngalang-alangi mingkemo lambemu. Ayo. Oh, ah,
Aja minggat. Ya. Oh. Ah. Yo. Wait. Wah. Oh. Ah. Hop. Ni. Oh. At. Hop. Yo. Hop. Wah. Oh biar. Cahgasmu. Oh, wah, wah tidak, oh, ya, oh, ya, oh, yo, oh, oh, Mikir. Monyet putih sapa? Pendhita Kendali Sada Hanoman. Kuwi sapa? Kumandang garwa. Raminggat cekel kowe ngon-ingon. Maju. Wet. Lho. Oh. Wah. Yo. Oh. Anjar Sekar mandeka diri. Palugon laguning lekas Lukita lino ding kidung kadung kader ngamor aku wis bosen aku wis jelas yen kowe angger petok karo aku mesti nuturi terus Bapak ning aku ngandani karo kowe iki pamriye men kowe dadi wong wadon sing apik lan ora gumantung sing nglakoni wong kari nyawang bae kok dadak cerewet ki ngopo Sekar kowe tak kandhani ya mergo adimu si Sari le tuwajuh anggene ibadah rina wengi tirakat ora keri tegese saka tanduran sing kebecikan kaya ngono kuwi mau adimu Anjarsari bakal ngunduh marang kamulyane
tegese adimu sasi ngarep iki bakal diwengku putra mantu dening Ratu Ndarawati Sri Bathara Kresna bakal dipalakramakake kelawan Raden Mastiyaka. Apa kowe ora kepengin kaya adimu? Yen uripmu mung gladrah ora pernah lan ora genah kaya ngono, kapan kowe dadi wong wadon sing apik? Bapak, ndak jaluk kayak ngilu karo githokmu. Kowe iki mawas diri, kenapa antarane Sekar kelawan Sari kok dadine iki beda? Kowe iki takono karo atimu dhewe. Kowe iki dadi wong tuwa, dadi bapake Mban Cindhe, Mban Siladan. Sing ndok tresnane mung Sari lan Sari. Ning Sekar babar besar ora entuk kawigaten. Mula aku nganti bedal saka ngomah ngene iki mergo ora entuk kawigaten katresnan saka wong tuwa. Perkara adiku Sari bakal dipalakrama kelawan madaning Ratu Ndarawati kok pamerke aku ini karemu piye? Apa aku ndok kira ora bisa kaya Sari? Yen rabiku karo wong lanang ngungkuli Sari ora nganti aku ora kelakon ora bisa. Kowe becik aku wegah nyawang-nyawang soting srengenge pandering panci rino. Oh, kon pamerke marang anake. Sekar kowe iki piye? Popo sampun popo. Semangkahan grosro sesumbar lindu keter bumi gonjing kumaludok guntur katok ing ladalah wadya bala parangake ngrembyah kakehan cacah ngreda kakehan jiwa kapengkok ing Pancabaya bayane rombale jani rambet jaji. Yen ora Prabu menak senggara sing magut suraning Drana madaning pangalagan ndak kira iso rampung marang lakon iki. Setyaki apa dene Anoman kowe nyingkira. Endi Ratu Ndarawati kocok jianggane anggih pengewane wan dina iki.
kedadian